Adya. Walah, Jan arep nyapa ngono wi? Arep nguyuh. Mangku. Salah gayane lek nguyuh. Ya piye? Hebat anak sikile kaya pipa. Rada maju to ben ora. Lah. Oke. Ya hati-hati no. Ya ampun. Loh, Mas kok gitu-gitu lho. Wong lanang kok padane Yayi. Nggih. Meneng dhisik. Napa? Aja kaken polah. Napa? Nek kaken polah aku keri. Ya ampun. Upama munduta rukmi. Weh tak samplo ngomongi ngarep gak kuat mbaya rasaku mau lancang ngene lho kowe iki. Wis tau mangomongi to. Nek dipangku ki meneng ae. Sampun. Lah kono dipangku ngene. Terus akhire aku keri. Nyakil kaya apik ra umum. Ajib. Hei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora ana tembung kang patut diucapake, Nduk. Awake sekarone kejaba mung muji syukur karo ngarsane Allah taala kanthi ngucap alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam kunjuk mring junjungane awake dhewe Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang wis jan luar biasa paring-paring tuntunan uswatun hasanah marang aku karo kowe lan uga sumarambahe marang masyarakat ing warga sanan kene. Matur nuwun kaya ngono ya, Mak. Dikandhani kok kowe. Jan. Ngaturke gunging panuwun ingkang tanpa upama ingkang sepisan kuwi mau karo ngarsane Allah taala kaping pindhone mring sedaya ingkang dados perangkat mliginipun panjenenganipun Mbah Lurah, Mbah Hanto, lan Ibu, uga Mbah Carik, uga perangkat kabeh, Mbah Wot, uga Kasih, Kaur, Kang Pak Tur, uga ana Mbah Joko, ya ana wis kabeh sing ora bisa tak sebutke siji-siji, Mbah Mudin uga semono uga. Muga-muga nggone kembulan kajat panjenengane ingkang ngasta pusaraning adil wonten ing ning bal desa sanan kene tansah manggya rahayu ora kurang sawiji apa uga masyarakat sanan tansah manggih basuki rezekine tansah lumintu dadosa barokah Allahumma amin ya rabbal alamin. Wis, Nduk, iki kakean gunem kurang guna tanpa guna Mak. Sing diantu wis teka iki panjenengane Cak Yuda dan kawan-kawan Cak Yuda JS Mak. Wis rawuh diaturi tindak ana ing pepanggungan kanthi iringan serampat. Ya, Cak. Diiringi panjenengane Cak Yuda.
Terus asik. Ya. Lah lah. Isik. Lah. Asik. Lah. Lah lah. Lah kalah. Dimbar-mbarne kok malah ndadi. Nesu. Dimbar-mbarne kok nyolot ndadi ya Ndol ya. Lah iya, Rumangsane dolanan apa piye? mangsane dolanan po. Masya to Allah tanpa rupa. Masya to Allah tanpa rupa. Aku ki ya wong, Aku ki ya wong, kaya ganteng-ganteng kaya dhewe. ganteng-ganteng dhewe. Mandak raiku kaya tungkakmu. Mandak raiku kaya tungkakmu. Lho, piye to? Tungkakmu kaya raiku. Tungkakmu kaya raiku. Padha wae. Ora apa-apa sing penting kono wedi. Aja kaya ngono, Mas. Aja kaya ngono, Mas. Kaya kondang-kondang dhewe. Kaya kondang-kondang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok lho. Aku ki lho, Aku ki lho, siarno masjid. innalillahi. Kaya nyarne wong mati. Ora apa-apa kono ben wedi. Aja mbok baleni. Aja mbok baleni, Mas. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja mung ijen kowe dhewe tok, Len. Keroyon sak rombongan iki lak ora wedi. Yo. Guyon. Mandek guyon ya kaya tenanan kok kowe modelmu. Wis kene tenang sing sabar. Wilujeng dalu bucange. Wilujeng dalu Cak Do. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged kepanggih wonten ing Desa Sanan Kecamatan Pakel. Leres. Dalam rangka bersih desa. Betul sekali Cak Do. Bakunipun wong bersih desa menika ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit. Betul. Adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan. Ingkang saaturan malih panjenenganipun Pak Lurah saha masyarakat Sanan caos kurmat dumateng Kaki Mong, Nini Mong ingkang ngemong dasatipun warga Sanan ingkang ngemong rinten kelawan dalu, slamet to ingkang ngemong, slamet to ingkang dipun emong. Allahumma. Ingkang saaturan malih Pak Lurah saha masyarakat Sanan caos kurmat dumateng Cikal Bakal. Ingkang bakali Desa Sanan mriki milane dipun caosi kurmat supaya slamet rahayu rinten lan sadalunipun. Nggih, betul. Ingkang saaturan malih caos kurmat dumateng kiblat papat 5 pancer. Dinten 7 pekenan gangsal meh jam 12 kok kopine dereng medal. Waduh lah iki. Nyemoni. Ora. Wah, luar biasa niki. Luar biasa Cak Do. Nggih, napa melih mapan wonten Balai Desa Sanan kala wau sonten jawah kados mekaten ning nyatane bareng kula kalih Mas Mondol minggah udane iso reda. Alhamdulillah. Ya niki merga saka daya pangaribawane Mas Mondol sing pesenan saking Pak Lurah. Nggih, betul. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal niku nggih. Kaya cok bakal itu. Mulane to rupane kan ndas-ndasane kados takir plontang to. Pancen Cak Ngondol, Cak Mondol menika Beh, sampean iki ngomong pisane ya kleru niki jenes Cak Ngondol. pripun to? Mondol. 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 Wong nuwun sewu lho Mas nggih. Wong nuwun sewu lho. Asma niku kinarya japa. Nggih. Conto kados kula. Yuda. Yu punika rahayu, da punika widada. Insyaallah warga Desa Sanan slamet wilujeng rahayu widada. Allahumma amin. Jenengku apik, beda kalih Mas Mondol. Mon punika cuthik, ndol punika telek. Cuthik. Dadi Mondol menika cuthik telek. Ngene lho. Mari ngono terus mbok pangan. Lho, kok nesu lah. Kowe ya kudu duwe arti to, Ndol. Lah ngene Mas yo ngono aku ya duwe arti jeneng kuwi. Jenengmu ya punya makna. Punya makna. Jenengmu sapa?
Mondol. Artinya Mo ki 5, ndol ki kosong. mondol. Mondol. Mo ki 5, ndol ki kosong. Artinya wong nek gelem kelakoni 5 wektu kuwi iso dadi di ngapura dosane iso kosong dosane. Alah. Kok bathok bolu isi telek sampean Mas. Madu. Isi madu nggih. Ngapun. Mas Yoto kaya ngeten lho kok iso pinter lho nyatane nggih. Alhamdulillah saged kepanggih wonten desa Sanan masyarakat tumplek-blek ngeten iki seneng Mas. Nggih, lerah Cak. Desa Sanan niku terdiri dari 2 dusun Mas. Ngaten nggih. Dusun Karangan kalih dusun Kerajaan. Weh, lah malah panjenengan kok sing luwih ngerti timbang kula. Apal dusune loro, RW-ne 4, RT-ne 14, Nggih. jumlah penduduk 2300, rondone 120. Allahu Akbar. Wah, kene iki rondone. Endinge kok suruh ngono lho panjenengan. Lah ampun kula survei kok apal banten kula. Niki wau kula saking mriku minggah menapa teng transit dikawal karo Linmas loro wonge sangar-sangar. Iya, nggih. Jenenge Menco karo Sempok. Oh, nggih, Kang Menco. Pantes jenengno Menco wong ngomong ae lho wong. Ya kaya manuk menco. Nggih, tapi nggih nuwun sewu. Alhamdulillah wa syukurilah lho Mas. Nggih. Dalu punika Mas Mondol saged rawuh teng mriki kok ya ketemu karo dulure. Mondol ketemu Mas kalih. Mondol ketemu karo dulure niku jelalah dulure niku lho lah kok cikal bakal mriki sing mbau reksa bale desa mriki. nggih. Ternyata Mondol niku tesik sedereke Mujali. Nah, yalah. Gila, lagi eroh Li, aku. Lagi eroh. Tibake Mondol karo Mujali iki jek pernah dulur. Dulur aku karo Mujali iki. Lah iya, mulane kan ya pekok-pekoke. Padha. Wong kok iso ya ora ning ngono. Wong jenenge bersih desa ki kan ya matur nuwun karo warga masyarakat. Desane supaya resik, desane supaya bersih, tata lair Mas Mondol. Iya. Awake dhewe ki tontonan ning sejatine tirakatan. Tirakatan. Donga ngersaning Gusti Allah. Awit wulu pametune bumi sing ditampa warga masyarakat Sanan kene sing wajib disyukuri. Paham ora kowe? Paham kok iso. Mulane bersih desa ki piye? Desane supaya resik ki kudune dikapakne. Didol. Loh. Lho resik kabeh ngono wis. Engko ta idone raimu lho iku. Mosok enek desa didol. Kok desa didol ki lho piye? Ben resik. Ora kok ngono resik ngono lho Mas. Tegese resik ki resik sukertane. Ora ana memala, Nggih. ora ana rubeda, Betul. ora ana bilahi. Desane ki aman, damai, ayem, tentrem. Ngono lho dulure Mujali. Ya. Ora paham kowe iki. Kok iso Lah ya ben resik ki harusnya kowe kan ya duwe resep. ya duwe. Piye supaya desane resik? Piye supaya desa resik? Ya disapu. Lah iki. Wis bocah gundul cengoh. Lho nyapa lho iki? Lah desa nek resik ki kabeh wis paham, nek supaya resik ki disapu ki paham. Lho, maksud iki disapu ki ora kok disaponi dikeluti ki ora. Lah maksudnya disapu. Sapu kuwi tegese ada 4 huruf. Sapu terdiri dari 4 huruf apa ada saja? maknanya. S A P U. Nek diwaca Sapu. wah Lah jan. iki. Mas Mondol niku anggere Nggih. jam 12 munggah. Uteke encer, Mas. Pamer kawruh. Uteke encer winginane saking encere metu kok kuping barang kok. Weh, ndeledek ngono. Apa? Sapu S A S A P U. nek diwaca Sapu. huruf yang pertama adalah huruf S. artinya S. Adem. Lah dalah iki lho. Piye to? Ngene lho kok. Kok ketoke kok ora napuk lambene iki lho ya Allah. Pengen gawe lambe sing iki lho kok iso ngengkel ae. ngerti ngene lambene tinggal ngomah no Mas. Lah, Lambe sitoke rong garing kodanan ndek iki kok. es ki lho apa? Es adem. Kowe tau roh es ora? Ya tahu ta. Es batu ke? Adem. Lah iya kok salah. Lah iya. Lho, enggak maksudnya es kuwi kan singkatan. Iya. Kepanjangannya es. Es. Alah. Kok iso artine es ki? Artinya es. Es kuwi sabar. Sapu es yang pertama Sabar. maksudnya Jadi seorang pemimpin kudu sing sabar.
momong masyarakat sing sakmono akeh kudu sing sabar. Penjalukane werna-werna. Werna-werna. Harus mempunyai sifat yang sabar. Nyonto kaya Pak Lurah Sanan Mbah Betul, Anto. Mbah Anto. Piyayine sabar lembah manah ora tau neko-neko wonge anteng wonge meneng saking menenge iki lho wargane gak ngerti utange Mbah Anto pira no gak ngerti. Masa utang yo diomong-omong. Lah saking antenge saking menenge sabar piyayine. Ya nek aku ya roh nek Mbah Lurah ki sabar. Lah tapi ya umpama di sabar-sabaran dites antarane Mbah Lurah kowe karo aku cek sabar aku. lah rupamu kaya petelot 2B omonganmu kelincipen Mbah Lurah ki piyayine sabar kok iso sabar kowe iki lho. Lho aku wong paling lomba sabar ndek Agustus nomor 1 Mas. Lomba sabar-sabaran ndek Agustus nomor 1. Nomor 1. Kok iso saiki dites? Dites misale kowe tak takoni. Ya. Bojomu digodha wong, kowe nesu ora? Jenenge bojo lho Mas ya ta? Nggih. Garwa sigarane nyawa ya tetep nesu to ndul. Piye to kowe iki? Berarti kowe ora sabar. Bojomu digonceng sepeda motor wong gawa ning hotel. Kowe nesu ora? Digandeng sepeda motor ning hotel. Ya nesu to Mas. Berarti kowe kurang sabar. Bojomu digawa wong ora mulih seminggu. Kowe nesu ora? Nesu ya ampun piye to kowe iki? Berarti kowe iki ora sabar, cek sabar aku. Sik nun sewu Mas. Nggih, monggo. Diwalik Mas. Nggih. Bojomu digodha wong, Ora nesu aku wong sabar kok. gawa ning hotel, Aku ora nesu wong sabar. 2 minggu gak mulih. Ora nesu aku wong sabar kok. Wong lanang capopo lho kowe iki. Lah nyapa kok gak nesu? Wis pegatan kok. Oh, lah. Oh, amin. Pegatane. Kalau rungokno kalau. Pegatane selehno ngarep, ojo kok selehne ning buri. Rabine kapan nek pegatan sik? Wah iya bener ya. Wong kok iso sumben nek cerita mbok diurutne. Kuwi nang gone bab Sabar. huruf yang kedua A. Amanah. Artinya Jadi seorang pemimpin kudu sing amanah. Amanah kuwi kepercayaan dari masyarakat. Kudu dijalankan dengan sebenar-benarnya. contohnya kaya Pak Lurah Mbah Anto utawa Bapak Sujianto. Ya. Asmane wae Sujianto, asma Kinarya Japa. Sugih bondo sugih donya ora dienggo awake dhewe nanging kanggo para warga masyarakate supaya desa Sanan maju ke depan. Ya, terus Jiwaku hanya untuk memimpin warga masyarakat Sanan supaya desa Sanan menjadi desa yang baldatun thayyibatun warapun ghafur Allahumma amin. apik aku nek jelasno lurahno suci An antuk nugrahaning Gusti kang tumurun bengi iki insyaallah ridho pangeran gawe warga desa Sanan ayem tentrem guyub rukun ngarep tekan piwitan lan pungkasane amin. Terakhir tolong Pak khusus kangge dagelan ditambahi raketang 50-50 dadi kok malah dremes. Ayo maksudnya ben kono genahne lho. Nuwun sewu nggih Mas nggih. Nggih. Lurah nggen kula lho tau jenenge tak terjemahne ngene iki apik ngono ya. Aku medhun langsung diamplopi sak yuta. Kaya ngono Cak Do. Nggih, tapi nek lurah kene ya mbuh marai ya urung kenal. Ya mbok menawa kae dhewe engko wae 100 sapa? 100 repis lho. Wah kok iso nggo kerokan. Kuwi SA terus P. Pinter. Artinya pinter. Jadi seorang pemimpin kudu sing pinter, aja nganti bodoh. Sebab Mongko wong bodoh kuwi dadi pangane wong pinter. Contone Kaya bojoku. goblok, Bodoh. Lah kok iso? Wong bendina tak pangan. Alah, rupamu kaya coro keton iki kok iso. Lah ngomong-ngomong masalah pinter, Mas Dalang, Mas Pur, piyayine pinter, cerdas, mulane dadi dalang. Ora mungkin rong mesti nek dadi dalang ki pinter. Dalang ki pinter lho, menguasai panggung kabeh lho. Gendeng kudu mumpuni, sabet kudu menguasai. Ning Onta wecana kudu lancar. iya ning nggon kono kuwi percaya aku. Ning nggon pengetahuan urung mesti. Lho, bisa dites? Tes boleh. Oke. Nun sewu Mas Dalang. Siap. Presiden Amerika sapa jenenge? Alah raro. Modern Thailand. Wah lho lah iki. Alah lolak malahan. Modern Filipina. Modern. Malah plonga-plongo. Ngono kok jere dalang.
Pertanyaanmu ki lho, pertanyaanmu. Sik ngene, pertanyaanmu ki angel pertanyaanmu iki. Kan ngono kok. Aduh. Perdana Menteri Australia. Alah ra iso kesuwen. Moden Thailand. Alah ra iso. Kami tua Cina. Lah masa Cina nek kami tuane ta? Ora roh kok ngono jere pinter. Ya lagi iki lah aku Cina nek kami tuane iki lagi enek. Iki apa ora mek ngawur ngono to, Dik? Lah nggih. Takon ora pengalaman. Saiki dijajal. Golekne pertanyaan sing gampang-gampang. Pertanyaan desa. Pertanyaan sing mudah. Sing gampang. Sing enteng-entengan. Sing entengan mawon. Nuwun sewu. Sampeyan roh sapi. Sapi, betul. Sampeyan roh wedhus. Roh. Sampeyan roh pitik. Roh. Telek sapi jenenge? Telek letong. Telek wedhus. Srindil. Telek pitik. Telek pitik lencong. Lah iki lho mula ditakoni apa-apa ki ra roh. Nek masalah telek kok iso mula bendina sing dipikir ming telek. Berarti. Berarti iki ngono dalang telek. Waduh. Tak sampluk basa kowe. Kowe aja menjatuhkan harkat dan martabat Mas Pur lho kowe. Iki dalang idola lho. Nang kene wis ping 4 lho. Kowe lagi pisan iki lho. Kowe kok menjatuhkan harkat dan martabate Mas Pur kowe. Idola apa? Wong takoni kono-kono ra roh. Basa telek apal. Jajal pertanyaanmu kalau piye sing logika ngono lho. Presiden Australia sapa? Presiden alah ora iso lho jelas. Lho malahan. Moden Thailand ku malah ingahi. Bayan Uni Soviet. Raro. Nek bayan Uni Soviet barang. Ora roh kok ngono jere pinter. Sing menak-menak andal. Saiki sing menak-menakan. Telek sapi napa? Letong. Telek wedhus. Srindil. Telek pitik. Lencong. Lah, berarti sampean kula tekoki apa-apa ki ra iso mergo sing sampean pikir niku telek. Nek telek kok malah hafal. Walah, telek. Wah, wis nuwun sewu Mas. Kula gak setuju kula. Kula tetep bela sampean. Nggih, kudu Mas. Senasib seperjuangan antara panjenengan kalih kula. Gak trima aku. Bolonen dalang kok mbok jatuhkan di depan umum, gak trima aku. Sing penting pintere Mas. Omahmu ndi Mas? Ngawi. Iki daerah ndi? Tulungagung. Sering awakmu mangan, sering awakmu kuliner. Kuliner sering no. Sate ayam karo bakso enak ndi Mas? Enak sate ayam. Sebab tahu mangan sate ayam, tahu mangan bakso, iso bedakno rasane. Lah nek soto karo pecel, yo enak soto. Sebab tahu mangan soto, tahu mangan pecel, iso bedakno rasane. Lah nek pecel karo telek, lho enak pecel. Sebab tahu mangan pecel, tahu mangan. Nah, gitu. Iki. Wes ketok. Iki dalange mek dipikir. Dol ngondol, kowe malah mbok pangan. Nyapo aku mangan telek barang. Lah ngono kuwi aku jenenge pertanyaan menjatuhkan kok ya ora pareng ngono kuwi. Kuwi ning nggon bab kepinteran. Mangan apa kowe engke? Mangan telek. Mbok godhog apa mbok goreng? Anu dibothok enak Mas. Wong kok iso kuwi nggon bab pinter. Bab pinter. Terakhir hurufnya U. Artinya U. Ulet. Apa kuwi ulet? Jadi seorang pemimpin kudu sing ulet. Maksudnya iso golek anggaran sing saka kono nggo mbangun kono, golek anggaran sing saka kono nggo mbangun kono. Iso maju rakyate. Berarti cocok karo dawe mbah-mbah biyen. Wong kuwi aja lumuh ngangsu kawruh, aja sungkan golek pengalaman. Paling ora wong ki kudu nggoceki tembung sapa sing temen bakal tinemu, sapa sing tekun mesti bakal ketekan, sapa sing gelem obah, gelem gemregah mesti bakal mamah. Betul. Mulane dadi wong kowe ngadeka, kowe polao sebab wong kuwi nek ngadeg asile luwih akeh tinimbang sing lungguh. Kuwi jelas Mas ternyata. Asile akeh sing ngadeg tinimbang sing lungguh. Ya ora mesti. Lah kok iso lho? Kowe ngerti iki dalange jenenge sapa? Mas Pur. Nah, iki ngadeg apa lungguh? Ngadeg apa lungguh iki? Lungguh. Lah yo, kok malah bayarannya akeh kene timbang awake dhewe sing ngadeg. Malah sosok dipotong karo dheke lho. Alah. Ora. Ngene sik. Maksude mbuh ngadeg, mbuh lungguh, sing penting tangane gelem begar. Apa wae angger tangane begar, asile luwih akeh tinimbang sing gegem. Ora mesti. Ha kok iso? Kowe ngerti Mike Tyson? Mike Tyson iki lho. Heeh. Kayak dadi apa? Petinju. Kayak tangannya begar apa gegem?
Heeh. Oh iya ya. Iya, Kowe roh bener Krisjon? iki. Kristen roh, Roh Krisjon? Roh. Dadi apa? petinju. Tangane begar apa gegem? Tangannya gegem Mas tinju kok. Lah iya apa tuman Krisjon tinju tangane begar kaya napuki maratuwamu. Oh iya. Kesakan temane kalau meliatan. Lah masalahnya ngene lho Ndol, mbuh ngadeg, mbuh lungguh, mbuh begar, mbuh gegem, penting gelem obah, gelem kemringet, aja mung gaweanmu turu ning dhuwur kasur. Wong kuwi nek gaweane mung turu ning dhuwur kasur, gak duwe asil, gak duwe kaya, dadi kembang amben, gawean turu ning dhuwur kasur. Kudu usaha. Saha. Ah, omong sapa kok tangga kuwi turun ning dhuwur kasur malah hasile akeh. Ki apa kuwi nyambut gawe Apa Dato? enek wong turu ning dhuwur kasur asile akeh lho. Mung karo mlumah kok. Alah alah. Cangkeme. Iki lho cangkeme iki lho. Iki aku paling gak seneng karo kowe ya nggon kene iki lho. Ngene iki harga diriku iso jatuh lho gara-gara kowe. Winginane ditimbali Bu Umi ning pondok lho. Kowe ngomong kudu sing tertib lho. Buktine wong Nyambut tanggaku gawe ning dhuwur kasur ki gak enek sing duwe hasil. enek tanggaku. Gaweane piye? Gaene mung mlumah karo. Beh. Bayaran lho Yohan. Kuwi lho dadi apa? Dadi begenggek. Beh. Cado. Wah jan ki rusuh ngene iki jenenge. Omonganmu ki ora bener ngene iki ngono kuwi. Mulane nuwun sewu nggih Mas Nggih. Pur. Wong ki kaya Mas Pur ki lho wibawa. Jenenge wae Mustaka. Mustaka ki mesti ana rambute. Rambut tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ngemot barang sing tumata. Mulane matamu ki nggo nyawang, nyawang barang sing apik. Gunane mata ki nggo nyawang. Mata gunane Nggo nyawang. enek mata sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Mata udun. Kayu enek matane ora kena nggo nyawang. Lah tapi udun lak ra duwe kuping. Apa wae angger duwe kuping mesti iso ngrungokne Mas. Ngrungokne barang sing apik. Ora mesti. Panci kayu enek kupinge kok ora kena nggo ngrungokno. Malah nggo dicentelno. Heeh. Lah panci kan gak duwe cangkem. Gak duwe lambe. Apa wae angger duwe lambe mesti iso ngomong, mesti iso ngendika sebab ana lambene. Alah ora mesti. Ora mesti. Sumur ke lambene gede kok ya ora omong. Oh. Engko suwe-suwe tak idoni lho kowe engko. Ora entuk nesi. Nesu. Lah lambe gak iso omong kan gak duwe untu. Apa wae angger duwe untu ya mesti iso omong. Ora mesti. Kok ora mesti? Graji ke untu tok wit kon dhuwur tong ngisor. Kok ya ora omong. Oh. Lah graji gak omong marai gak duwe sikil kok. Jajal nek duwe sikil mesti lak iso mlayu, iso mlaku. Kowe ngerti sing dilunggu ibu-ibu ke apa ke? Kursi Ke sikile pira? papat. Sikil papat kok gak mlaku kok menenge ning kono. Kok gak mlaku, gak mlayu. Jangkrik gundul suwe-suwe lho. Diomongi kok. Lah kursi kan sebabnya benda mati. Apa wae angger benda mati masih duwe sikil gak iso mlayu. Betul. Nek benda mati, Masih duwe sikil gak iso mlayu, masuk benda mati kok. sepeda motor ke benda mati apa benda urip? Lah ya Allah. Mobil ke benda mati kok apa benda urip? Benda mati. Lah, kayak kok malah mlayune banter. Lah iya. Sik to aku malah goblok to karo cah iki. Ah, usahane Sik to, Mas, Cak. sik to. Pinter Lah kan pisan. nuwun sewu, motor mobil kan masih benda mati lah enek mesine. Nah, lho ki lho. Masih benda mati angger dikai mesin ya iso mlayu goblok. Mergo enek mesine. Apa ae? Angger enek mesine iso mlaku. Jahit kayak nek mesine kok Lah, gak lah. mlaku. Kayak nek mesine lho kayak kok mengenggon ae. Lah iya. Lah masalahnya masjid lah di apa ki Jahit. jahit lah dipancal. Apa wae angger dipancal mesti munyer. Hah, Apa wae angger dipancal mesti munyer. ora mesti. Lah kok ora mesti. Bojo kundengi tak pancal ya malah minggat tok. Lah marahi bojomu mesine ya bosok wisan. Wong kok cengengesan sinambi kalane nganggur, Ah. gliak-gliak waton kecanda menghibur bapak ibu sing rawuh mumpung disiapi. Lho, ngene-ngene cantik-cantik sing iki kimplah-kimplah kaya duduh gule jan. Nan, iya. Oh, adem-adem kok dicepaki ngene iki jan. Malah. Susu. Iya. Musim udan-udan Lah iya. Niki dipun keparengaken anu nggih, pesindenipun Nggih. Mas Pur. Betul, nggih. Ingkang pundi riyin Panjenengan wiwiti ingkang saking ujung mriku. saking menika Nggih. oh didisikne sing kotot. Oh iya. Ora sing cilik sik to kum celak apa ki ngantuk. Ngoten nggih saged. Apa sing
Milih sing dindal jajal dal. Milih sing dindal jajal. Ya disawang dhisik to kok iso disurpes. Sawaken ta. Mulai saka Alah aku ne anu kacek oslawe panggane ra sing gwedhi niki ya ora marem. Alah. Tenan iso. Kuwi nek mlaku iso mak kok. Tenan. Sing endi Mas? Sing niki lho. Ya diaturi jumeneng disepoti to. Tutuk ketutuk ketutuk. Jan. Piye pilihanku? Kaya dene kejugrukan Gunung Sari kaloberan Segara Madu ketemu karo wanita ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang buaya mawa teja ngemu sudama mila datana momokal yen Cinandra Pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngeja wantah Opo kuwi? Jejer karo kowe Mas Mondo. Aku jejer kabeh iki. Nggih, sampean Mbak sinten asmane? Kesya. Kesya. Nggih. Jejer Mas Mondol karo Mbak Kesa. Yen Cinandra Mbak Kesya kados Komoratih, Mas Mondol kados Komodo. Kok komodo? Komo Jaya. Komajaya. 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 Udah komodo. Wong kok ayune kaya ngene, rambuté ngemak ngembang bakung, bathuke nyela cendani, yen Cinandra Pasuryane katon glembo, pindho golek kencana. Rambuté ngemak ngembang bakung, netrane blalak, bawang sebungkul, Cinandra Pasuryane katon glembo, pindho golek kencana, katon glembo. Apa isa kowe kaya aku? Glembo. Glewo ambune ngene iki lho. Wong kok isa, ayo coba di kaya aku mang. Wong kok ayune kaya ngene. Sik to Mas, aku kok merinding. Pertama memang merinding, nyawangmu mung sedelo. Nggih. Lehmu merinding lehmu nyawang ming sedelo. Lah nek suwe Ya mutah. malah mutah. Anu, rupane kayak diesel. Rupane Nggih. ngawur ae, mulang buwe ngelokne jare ndase kaya lato-lato kok iso. Lho. Ngawur iso lato-lato. Lah iki apa jenenge? Iki dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Tahu Digoreng bulat. dadakan 500-an langsung mbok dilat. Waduh. Kok iso dilat rono ki lho, kok iso. Ya. Coba rambutnya piye Mas Mondol? Rambutmu kang ngemak bakung, alismu kang nanggal sepisan, mripatmu kang blalak-blalak, lambemu kang nyigar bokong. Lho. Apa enek lambe kok nyigar bokong ki lho? Lambene nyigar jambe, lambe nyigar bokong lak ketok nyewabrut ngono. Ya ampun. Oh, Wong kok iso ora nyabut to? ora iki. Nyigar jambe ding. Coba Nyigar jambe. nadanya dige, coba nadanya Oke. dige. Oke, Mas. Wedan itu. Campur sari seragamnya kayak yatim piatu ya Mas ya. Oh. Tunjukkanlah vokalmu Mas Mondol. Kemampuanmu tunjukkan Mas Mondol. Ojo sampai ngisin-ngisini. Tak rusuh ya. Tapuk. Kok dalang arep tapuk lho. Dalang ya kok. Wong rusuh ya. Lampune marai ulap lho nganggo iki lho ben ketok. Lah. Ya Allah, malah kayak neng mesin-mesin apa sih ngepir aun. Malah kaya suster lho kowe. Aja kaya ngono kaya suster. Ngene lho ben kaya Anu, suster mondol. diadepno rene lho ben kaya Lin Mas Menco. Cocok, jan cocok. Ketak bagusnya lek ngene. Tenan. Lah, coba dige. Oke, tetep G. Iya.
hari ini aku bersumpah. Sisa-sisa cinta iki nggih to. Lho. Tidak semua laki-laki. Oh, tidak semua laki. Akan ku buka pintu hatimu. Alah ngono kuwi jenenge kuno ngono ing rayu kaya aku lho sayang kesinilah Dika. Ge coba Dige. Ngomong Piye Mas? jalukmu piye? Awake kudu romantis iki. Turutane tak usahane. Ya Allah, ngono ki lek kemlintir. Biasa. Aku Biasa ya, Mas, biasa. salah yen kon berjuang Lu anta dhewe. masalah ini sing wedok kae. Sing penting kowe bahagia endinge. Sayang, aku bener-bener cinta banget sama kamu. Oh my god. Coba iki roman secara kata-kata puitis Roman iso. secara tindakan dan secara kata-kata awakmu kudu iso. Nah, aku ya pengen sama si Gendong, aku ya pengen masa kalah karo iki. Pengen. Pengen banget. Aja nganti kalah, kowe iki wong lanang lho. Kowe iki wong lanang lho. Larang brambang timbangane lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Nah, Roti. Klemben. Saiki Biyen. tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Duren cangkokan. Leren rokokan. Apa wis diwehi? Urung. alah. Gendongan aku saiki. Aku ya pengen. Gendong. Nah, kaya aku iki mang. Di roman dulu terus Roman. digendong. Hari ini terus lagi. Lho. Iki lho Piye Mas? iki lho dicopot wonge ben seneng ngene lho. Ah, ngono. Ora ngerti iki Malah. lanang-lanange jagat. Hari ini Kowe ketoke meragukan Mas Mondol. Mas Mondol pelatih fitness, Mas. Oh, pelatih gym. Dek yang ngger ngisor dikempit terus ngenes, Dek. Ya Allah. Iki Oh, lho alah fitness. sini. Loh, tapi awake nuwun sewu ngene sampean. Oke, Nanti dibuka tapi ini bajunya sebagai dibuka. pelatih gym harus dibuktikan Lah. bahwa bentuk tubuhnya six packs, Lah. perutnya gitu, otot-ototnya sangat memukau. Memuka niki Nggih. termasuk dulure ade raimu. Nggih. Itu raimu dhewe. kalau binaraga. Binaraga. Anu kaya Deddy Corbuzier to. Allah Akbar. Badane. La ilaha illallah. Wah, otote. Pripun? Niki nembe ngeten dereng lho. Mang genahke. Mas. Loh, Adem lho. Satria Pringgondani Mas. Sinten? Niki Gatut Kaca otot kawat balung tok nggih niki. ya Oh, ampun. Mesti. Ayo, monggo ibu-ibu ingkang badhe ngersakaken tetelan. Monggo. Nggih. Damel campuran sop monggo. Tetelan gitu. Ayo ngalih yo aku kok wedi jadi gendong, aku jadi gendong wes. Aku yo wedi. Sing wedi ki kene kok nyambung melu wedi. Kok wedi rene. Ayo. Tak ngene lah, ha, otote lah. Otote. Otote. Iya. Piye? Reng teng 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 teng. Iya. Reng teng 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 teng. Piye dulure Mujali padakne. Aku dulure Mujali. Ah. Hari ini aku bersumpah. Loh. Opo iki? Piye kok ngono lho? Kok Piye maksud aku kapakne? Arep tak junjung. Le, junjung kuwi iki ya ben ngadeg kae. Kuwi Junjung kak, Junjung jenengan kok junjung ngono lho, ngadeg kok ta. Junjunge iki lho piye? Kaya Junjunge piye? Nah. Aku yo ngono. pengen kaya ngono, ndak tau digendong aku. Wis sawangan wiwi Sampe nek nyeblok aku. sakmono e. Lah kuwi njajal, ngadeg Aja, kono. ngadep kono. Heeh. Heeh. kok dadak Apa kok diitung begini? Kilan. Heh? Telung kilan. Alah iki wong lanang lho, delok otot kuwi pating prengkel ngene lho kok iso sakmono kulino manol barang kok. Masya manol musuh sakmene yo. Ayo, Ndang.
Hubui. Lah. Samplok bosok kowe engko. Aja lah ngono hubui lho. Lho, maksud iki arep njunjung iki disawang dhisik. Oh. Pas mbok sawang di. Ya pas sing arep diangkat iki lho. Hubui. Ah. Endang. Sluman. Bok bosok ya. Iki piye kok ora kekangkat blas iki? Slumun selamat. Pemanasan. Oh, alah urung to iki. Pemanasan. Apa tebing pedang? Pemanasan sik. Sambar lek kesamplok iki aku. Mulai. Loh. Pemanasan Kedua. Oke, pemanasan sing kedua. Iki mah ra kekangkat malah awake dhewe sing kegeter iki. Oke. Iya, iki kuat iki. 1, 2, 3 pemanasan. Pemanasan tumu pecah. Lah nyapa? Malah kaya wong babut telo aku. Lah piye jenenge gendong malah awake geter-geter ngalaman nyopo ae. Tok lho, ora. Ah wong sakmono Coba digandrung nganggo gamelan, coba. Nggih, tudono kemampuane Cak Mondol sebagai seniman yang sudah melanglang buana. Seniman serba bisu. Nggih, bisa. Bisa. Kok bisu? Bisu lah ada. Slendro Mas. Weh edan. Ndak pelok sing buka kae to. Udu. Slendro. Kuwi wis slendro lho. Menyura apa Nyongot. lah songo kok nyongot. Nyongot untumu kuwi kok aja. Edan tenan suarane apik ra kok. Memanismu. Sinom grandel. Sinom grandel iki. Kang jiwa. Cengkok iku ora. Kok iso tekan Juli goblok. Iki ngono sinom Grandalen. Memanismu hangu jiwa. Marai kowe. Ora nesu. Kaya pinter-pinter Mboten dhewe. Pak mboten. Ora parenggang. Mboten. Jare nyuwun adik. Lah. Memanismu kanggo jiwa. Jak omong-omongan to salumaing langit sakureping bumi. Wale. Sakureping langit salumaing bumi ya mung kowe wong ayu sing dadi gegantilaning atiku. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji apa ta? Ngomong dhewe ngono. Alah. Lip sync to iki. Tak warai ngene lho no, kok iso gundul cengah. Ayo. Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane Kakang. Ya Allah. Garwane Kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya. Yayi garem Kakang Yayi. Tresnaku marang sliramu. Tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung. Pecahing dodok utaing ludira sedumuk bawuk senyari bumi. Apa kowe mah? Wentek suwe-suwe tak mundas. Rawi-rawi rantas malang-malang putung sedumuk bathuk. Wong kayu nek bathuke kok. Lah. Apa ki? Dinggo to ben ketok ganteng ngono lho. Lah, Oh iku blangkone jenis XX. wong ndas karo blangkone ya ora gelem akur lho. Ndas karo blangkon kok kaya ngene iki lho. Iki piye to sejarahe? Ndase Jane S. kong omah yo pas. Kok omah ya pas. Yo pas. Bareng ning kene. Bareng tok kene mengko udanan terus malah ndasku ki lho mungkret kademen. Kok iso? Agawe Apik suarane. runciting gale. Alah, galih. Melok marai. Melok marai. Mboten Mas, mboten. Model kok pinter-pinter ro. Mboten nggih. Tapuk. Tapuk ngene. Mboten. Ngene. Ha. Lara. Lara apa kowe? Kencing manis. Amin. Cacah muni amin. Nyapa mbok amini? Lah nyapa? Wis kok
Oh, wis Mas. Wis e. Kowe kencing manis to? Wis koe. Lah kok tak parakne ngiwa dhek malah nengen. Parakne nengen malah ngiwa. Ora akhire. Sesuk arep tak gecek tak gak ning kali ben ketemu bayan. Rara apa kang nedya. Walah, Jan arep nyapa ngono wi. Arep nguyuh. Mangku. Salah gayane lek nguyuh. Gandrung. Ya, jak piye? Hebat anak sikile kaya pipa. Rada maju to ben ora. Lah. Oke. Yo hati-hati no. Ya ampun. Loh, Mas kok gitu-gitu lho. Wong lanang kok padakne. Cayi. Nggih. Meneng dhisik. Napa? Aja kaken polah. Napa? Nek kaken polah aku keri. Ya ampun. Upama munduta rukmi. Kowe tak samplo basa lho. Kowe kok tak Aku ki wis diomongi wis ndak yakin kok. Wis tau ngomongi pupu ngarane pipa ngono. Wis tau ngomongi ngarepe Gandrung aku aku. tiba ya rasahku mau lancang ngene lho kowe iki. Wis tau ngomongi to. Heh. Nek dipangku ki meneng ae. Sampun. Lah kono dipangku ngene. Terus Akhire aku keri. Oh, ora kuat kowe. Ora kuat aku. Wis rasa dipangku. Ngadeg kae ngono lho. Bocah kok iso Tartamtu tak tu. kok ya sangu gamelan dhewe. Lah rantang dicindringi lho. Lah kowe ya ora nyuwun Mas, nyuwun. Iki lho iki sebagai tukang apa to ndol iki ngene iki? Tukang gendir iki mraya. Gendir gitu. Mas Bidan kene Mas bawa apik kaya ngono ya ati tinting kok. Ora digenderi. Tartamtu tak tu ruti ibarat wong numpak susu. Bacak kowe kok. Ya ampun. Perahu. Aku ki latah. Lah kok iso? Dadi apa ning ngarepku ki tak sawang tak sebut. Lah pas ning ngarepku kono aneh. Enek apa? Enek susu. Lu mampah. Iso meneng ora? Marahi Cak Yuda ki. Lumampah tanpa welah ing madyaning jala Ben. nindi ndang Sing kleru ki kowe kok ngarep wis kleru, penggendare bingung goblok. Angkatamu wis luput. Lah. temah gonjing ngagenjong neng pagulingan duduk Weh, Gandrung iki. duk Sita Mas, iki suara siapa ta? Iki buri ki nek sing nyoblos. batin kok suarane kok Bang bayi. duk sing ngethuk ya ora pas. Piye to, Ndol? duduk
Gila tak. Duduk. Duduk. Jangkrik nanti. Duduk, duk, duk. Duk, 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 duk. Duk, duk, duk. Muni otok pisan kas lek tonyo cangkemmu dan toprak sewengi tak-tuk lho. Jane iso ora kowe iki. Ngethuk iki mau enak. Tuapuk pisane kok iso munggur apa? Iso nggur ngethuk. Lah, ki mang bawane wis. Wis, Terus terserah kono. lagunya Terserah. manut sampean. Wis. Modern boleh, pakai musik juga boleh. Cak Do niki kula wase wonten Oh, permintaan. Wonten pamundutan nggih. Siap. saking pemuda Pancasila. Sanan. Oh, Sanan. Nggih, saking Mas Wahyu Sanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Menika saking Mas Wahyu salamipun konjuk dumateng Pak Kades Sujianto sarjana ekonomi sekalian. Para perangkat desanipun mugi diparingi kesehatan, desanipun diparingi ayem tentrem, mulya lan tinata. Amin. Titip salam malih kagem warga MGMP PJOK Korwil Selatan. Kalian Pak Mosi Group selaku ketua Korwil. Wah niki sing ibet niki ketuane MGMP. Guru to Mbak niki. Ketua MBM, Guru PJOK tibake niki Cak Do. PJOK tibake. Mugi laris tanggapanipun. Amin. Keluarga salam untuk keluarga besar SMP 2 Bandung, guyub rukun selalu. Nyuwun lagu Sinarengan karya DJ Production. Oke. Nggih. Siap. Rapopo sinom grandel terus karo sinarengan ya masuk kok. Patete tasik cocok niki, sik cocok. Ora masalah awake dhewe paguyuban krawitan apa to Mas iki asmane? Niki Apa Mas? niku pimpinane niku. Lebdo laras. Betul, nggih. Iki pun mumpuni ing samubarang kok titisane condong rawes kok nih. Betul sekali, Cak. Ya Mas, cokro kembang campur sari. Oke. Tunjukkan pesonamu. Oke. Monggo bola. Bolo, monggo. Sinarengan Mas. Thank you, matur nuwun, terima kasih Sukron Subondo, Sukron. Sukron kasiron. Kasiron nggih. Hebat. Niki wau pun dipunaturaken bahwa sinom grandel gawahipun sinarengan menika panci klop pun. Chemistry-ne pikantuk nggih. Nggih. Cak Do. Dawuh. Niki wonten pundutan malih Siap. saking ibu-ibu seksi pawon. Oh, ibu-ibu seksi pawon. Bu Suwarti Nggih. requestipun podang kuning. Cocok ki Ibu Suwarti ki meng sing karo kancane Pak Yanto Sepen sing kurah-kurah mangan kono. Betul. Nggih. Siap. Sinten sing ngaturaken? Nggih, menika wonten Mbak Dewi Wati Mbak ingkang wonten Dewi ujung. Mbak Dewi Wati. Yes. Nadyan wujud Temong peksi. alah peksi kuwi apa to Mas? Manuk. Kaya roh deh. Agawe talining bronto. Bronto kuwi apa to Mas? Bronto kuwi ati. Iya. Hebat. Mriki Mbak Dewi, mriki. Dan wong kok isa Alus manis tur praati. wong ayu garwanipun Kakang ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji katresnan ku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan jare. Napa injih Kang Mas? Iya, iki tenan.
Sakureping langit salumaing bantala ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu wong ayu. Lah, ngene iki lho. Dramane oleh, Mas. Iya. Apa iso we? Misalkan iki Mbak Dewiwati iki dadi Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak, engko kan. Kok enek toprak Panji Tengkorak. Dewi Sekartaji karo sapa? Panji Asmara Batang. Bangun. Ya. Wes suwe nggon kula lono. Awake dhewe lumaku ning sakjroning Taman Sari kae sawangan ana kekembangan kang maneka warna. Kae sawangan ana kethek lambenan putih. Aku lho. Ketheke gundul. Ya ampun. Ketheke nggawa mit. Bisane yo, Mas. Ketekan jaluk gendang. Ngombe ngono piye to, Mas? Ketheke njaluk ngombe. Heeh. Iki diombeni no, Iya, diombeni ya, Mas. Ngesakne. Ya ampun. Ketheke ngesakne, ketheke kuru. Ngelak. Mi Bu. Lho, kethek mi bu lho. Diombeni ya, Mas. Mesakne. Piye to, Mas? Piye to? Kowe lho Mosok kleru to lek ngombeni. Mangap ngene, ndangak ngene lah, mangap sing ngombe lah. Belajar pancen yo kethek kok. Kethek kok pancen yo kethek kok. Lah kethek iki yo latihan. Perlu pelatih. Pancen yo kethek kok, aku pesalah. Ngono lho, Mas. Ya ta? Mas, ketheke sing ngelak pondak iki. Sik, jajal delok suarane sik. Nek ketheke suarane rada piye? Nek sik ya, Mas. Ben muni, ayo Tek. Cah cilik-cilik seneng lho diarani kethek. Seneng kowe. Seneng kowe. Lho, nyenengne bocah cilik yo ngibadah lho yo, Mas. Kok nanggapne pakmu? Ya seneng. Loh. Piye? Apa ndak mesakne sampean? Ora ngesakne kowe, ora ngesakne kowe. Nyapa dadak ditakoni? Ora ngesakne. Rasah sida ya. Kok iso goleki si apik lho suarane kethek. Jenar iki apa to, Mas? Jenar iki kuning. Oh, berarti maratuwamu kae ning rumah sakit lara jenar ya. Nyakit to dibasakne. Suarane kaya ngono, Pak. Berarti ngelak, berarti ngelak. Berarti cah kuwi. Jan, cah gampang ngelak. Mesakne lho, Mas. Nek gak bisa minum mesake lho. Iba bunga ing atiku. Karena sik nyanding bisa dadi. Diunggahne, Mas. Diunggahne kono ditampani kendang. Tombo tak tung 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 ngono kae. Ya, Pra. Apik, Pra. Ya. Setuju, Pra? Setuju aku. Tas. Nah. Tombo cakil dadi cakil kok. Dadi cakil. Lho. Lho gamelane kok berarti kejak dadi cakil. Saya mana ngelampahi sangat bagus keprangkul. Lampai risak. Hei. Cakeme kari iki lho. Cangkeme cakil. Ora paham. Piye lho iki? Nyakil kok ya apik ra umum. Capeng.
pangan iki lho. Cangkeme mbok pangan. Lah piye cek cangkeme mbok pangan iki lho? Ali. Piye? Anan cakile luwe. Wong cangkope cakil kok iso di Wong kok isa. Mangga Mbak Mbak Dewiwati. Sae nggih cakilipun nggih. Dadi kethek kok ya apik. Dadi cakil kok ya apik. Wah, ses banget loh, Mas. Apa to, Mas? Rene. piye iki arek acara apa nek Cilik-cilik. Munggah panggung joget mbok sangoni. Tak sangoni. Oke. Rene sik. Ayo dikruyuk ya, ayo. Hei, Hansip. Hei. Aja kabeh. Duwe gak cukup. Ora lho iku wis wani nyelok. Cukup. Ya sik. Tolong Hansip, tolong. Ki ben melu joget sik ndol, ku lagi dikeki. Nah, Iku malah tambah neh iku. ora apa-apa. Ngono kurang ku jalukne Mbak Lurah. Ayo. Nah, Kok sik? nah Ayo joget sik. Nggih, Awakmu kono. Kodang kuning. Jogete gambyong lho ya. Joget sik. Wis ora krasa. Ayo, manut aku. Uyuran kembule wis. Ah, sing tertib. Sayang. Udah mungkin mikiran gonku Marat rasa esok awan nganti man yen nganti riyo. Iya. Tampani jepang Mas. Masalah cah cilik-cilik. sing wis oleh terus medun. Sing wis medun. Sing oleh medun le. Sing wis medun. Yen lakon manding siran. Hei, Dal, kowe iki nyapa kok medun? Apa kuwi? Nyapa neh lho mondol iki. Kowe iki nyapa? Nyapa lho kowe iki lho. Hei, Kulaan. Piye to iki, Mas? Piye lagi? Jare. Kok musuh munduk lah, Mas Mondol Beres. iki? kowe iki lho piye? Loh, sindene 6 lho, Mas. Nyapa kok rono barang iki nyapa? Wong mau kurang aku ya moh tampil tak jalune Mbah Lurahmu. Walah, kurang piro? Kurang 3 mau. Sapa mang sing urung? Hei. Kok kabeh? Mbah Lurah. Malah saya akeh. Mbah Lurah. Iso awan ning omah.
Wis, nah munggah, aman ki lho. Sapa sing urung? Sing di, ayo munggah sing urung munggah. Sing urung munggah. Sing urung munggah. Mang kowe wis munggah neh. Kowe yo mbeling masalah. Mau munggah neh. Wis, nggih sabar. Sik. Wong wis barang cek munggah. Nah, Rene lho, Ndol. mah aku jan njaluk tambah Mbah Lurah kok. Lah nyapur arene. Alah akeh kene karo kono. Kok iso? Nggih, monggo. Nggih. Pun kersane to mriko, mun kersane. Niki wau pundutanipun saking Bu Suwarti, seksi Masak. Nggih, betul Cado, seksi masak kalian ibu-ibu ingkang wonten wingking podang kuning sampun dipun aturaken. Matur nuwun, luar biasa sekali. Ning genahe ngoten anu Mas Do. Nggih, pripun? Iki ada situasi yang harus kita klopkan. Ya. Ini pundutane dari keluarga besar warga Sanan dan semua perangkat niki jam 3 harus ruwatan selesai. Oh, ngaten. Nggih, Berarti terus- niki pun jam setunggal. Nggih. Limbukan cekap terus sampean ngebarne Betul, lakon. nggih. Wah, sip, cocok. Nggih. Untuk closing niki panjenengan gadah satu. Closing sedaya Niki. mawon closing. Ngoten. Nggih, jumeneng sedaya tembange apa ki tombo kangen ya kena. Mas, kalau apik. Nggih. Ketoke emang wis ya ganti. Nah, apa manut. Ya, endang. Nggih. Jan usahane Mas Ya. Mondol jenengan kula nggih jenengan usahane lho niki. Mas Modal. Kula nggih jenengan usahane lho niki. Pripun Pak Pur? Panjenengan kan manajemennya bagus niki usahane kalih Bu Usahane, Lurah kalih Mbah karo Anto Mbah kalih Lurah. Mbah Lurah. Kula nggih jenengan usahane aja usaha dhewe ngono. Loh. Gampang niku. Niki sik 10 tahun sampean pek napa pripun? Iso dalange mbok kei yo. Wi sing urung wi dikei. Nggih. Ditum katane. Didom le, didom. Pak Hansip, ana cah gelut. Hansip, ana cah gelut. Murah. Hansip. Medon. Wes. Kok malah remungganan jalur neh iki. Yo, Wes. ini dari Ayo, Ya Dung. jumenang. Nggih. Jumenang. Nggih, diolkan. Mangga. Gedangmu inggir nandal. Mangga. Matur nuwun. Sawetawis sampun kaaturaken bucange. Nggih, leres Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan saha sih wilasaning Gusti Kang Maha Kawasa tansah kajiwa kasarira sedaya warga masyarakat Sanan utaminipun jajaran perangkat desa anggenipun ngasta pusaraning desa sageta pikantuk berkah saha ridhanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Nggih, Allahumma amin. Sabibaripun ngawontenaken bersih desa, desanipun dadi desa ingkang satemah ayem tentrem baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin. Sawetawis kepareng lajengaken lampah monggo kepareng kula Nggih, dherekaken. Pak Do. Siap, nggih Mas Pur. Nggih. Kula tak neruske lampah niki. Terima kasih Cak Do. Kuku sing dupaku melo